Ilmu perdukunan iki pancen macem-macem lho. Salah sijine ya ilmu pengasihan. Bareng ngono, jenis-jenise pengasihan iki ya ana. Enek pengasihan sing sarana aji kayata aji gemak kipu. Bareng ngono, aji semar mesem, semar kuning lan liya-liyane. Lan ana ilmu perdukunan ilmu suwuk. Ini suwuk ya ana nggih ilmu suwuk. Seduluran ya kena, nggih ilmu suwuk apa jenenge malaikatan ya kena. Mula kanggo dulur-dulur sing pengin manfaate ilmune Abah, monggo ora usah sungkan-sungkan WA mawon teng nomor WA 085 736 381 399.